Ngaturaken sugeng telulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelah mriko kok gak jawab nopo. Marai kan disengkur mi, ngadepe mi. Ayo dijawab sareng-sareng ben selamat nggih. Ngaturaken sugeng telulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mugi pinaringana berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah ingkang ngatur mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya menika nggih. Yuk. Nggih. Acara menika terselenggara kanthi kerjasama dengan warga desa pundi niki? Sumber Agung. Nggih. Kecamatan Ngentup. Lah iya aku ki nang Mantup engko dintup goblok kon ku ya. Kabupaten Lamongan. Kabupaten Lamongan. Nggih. Nggih. Ampun supe mi ngaturaken sembah nuwun kagem Ibu tawi Bapak niki kepala desa. Ibu kepala desa nggih. Matur sembah nuwun. Padha wedok Ibu, kita harus semangat. Nggih, matur sembah nuwun. Mek ibu iku wedok kae cilik. Dalek sampean nih. Ana bledek baru dadi wedok. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil rawuhipun dalu menika. Ugi matur sembah nuwun sanget kagem sedaya Bapak panitia. Ugi ibu-ibu. Nggih. Iki khususnya kan iki lurahe ibu. Nggih. Berarti iki kudu nyawer nduk Mami Okta lho ya padha ibuke lho. Oke mboten supe ngaturaken sembah nuwun kagem channel YouTube-nya Mas-mas yang di depan sukses selalu. Panjang umur kathah rezekine. Amin. Ugi konjo didukung Bersama THJ Audio dan juga lighting. Fortuna Lighting. Nggih, wong bagus teko Lamongan iki ya sowan. Yuk. Nggih. Satemon diriwiwiti ayo kita tampilkan setunggal beksan Bedayan Sekarsari Oke, bersama duo Gibas. Rip. Dalan separa dilompati ajur memorat wis tak tekati kaya ngene rasane tempe kaya gendang dijubur awan kaya ngene rasane ngati kaya wayang ginawi lakon. Alhamdulillah. Nggih. Pelaris manten iki bulura nggih. Nggih Mami. Nggih. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Neng Marsha dan Neng Dias. Monggo. Anyar. Inilah Neng Marsha dan Neng Dias. Sak lembar godhonge kara tata sabar ngomong putra. Nang Jombang mampira sengon lemah genah ngake wedine wis gak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Jumbo kahanan iki sampun dalu yuk. Nggih. Dikongkon ngebut are. Di belakang Neng Dias akan saya tampilkan Neng Rani Asmara dan Neng Nana Salehu. Anyar. Anyar kabeh pokoke. Aku tok sing kerak nggih. Inilah Neng Rani Tapi Asmara Mas yo kerak yo anget. dan Neng Nana Salehu sing duwe iki lho. Sulingan kayune warung aku
yen nang kene diterno bapakku. Jare eka wong lunture putih atine bingung bojo gak oleh. Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi lo ya totoan umur kari senenge ora melu duwe. Jos. Pokoke Budi Wijaya iki. Jos. Anyar. Anyar. Di belakang Neng Nana Saleho akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Neng Ayu Sabdose dan Neng Nyantika. Anyar iki. Nampira sengon lemane genang akeh wedine dodok gak sambang kekirim ingon yen ora seneng apa mestine. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang. Inilah Neng Anik Kumala dan Neng Ika Rempong. Sepina malih matur sembah nuwun suwane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah ingkang sampun mirsani. Ayo Nduk. Nyambut gawe nak. Cek kena kayak bayar SPP meneng. Sayang kobra akeh tinggine ditinggal gletak akeh mantine. Ning Semarang mampir kos-kosan tak kira sayang dianggep koncoan. Nang Semarang mampir Surabaya wis kadung sayang digawa wong liya. Nang Semarang mampir Surabaya wis kadung Iya. sayang digawa wong liya. Iya. Aduh Dik, tak idoni lho. Ju. Nggih. Di belakang Neng Ika Rempong akan saya tampilkan Neng Yuni Suyanto dan Neng Vikum Sukrisna. Wis. Ngene iki lho, ulem nomor. Sulingan kayune randu aku kelingan marang sliramu. Jambune alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo. Mangan bandeng dicampur roti, bojo ganteng pancen manas ati. Bayange gomrak lo ya ojo dipakoni, pancen bojo tanda delek manas
Untuk gak tanda aku. Apa Mas? Bojo tanda iku nglarakno ati. Mendingan dipateni nggih. Iku jare Mas Panjak iku ngono. Ngono. Heeh. Jare arek-arek ya ngono ku. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Bikum akan saya tampilkan Ning Titin Mustiko Laras dan Ning Rizky Sukasti. Ning Rizky Kartiko Budaya. Mustiko Waras. Meneh bacaan masalahnya wis waras jarene. Anyar-anyar selendangan barang kayak gitu. Cari elore luntur pinggire tak lerek lo bisa lo sing duwe. Nek rempeye akeh kancane bojo tuwe akeh kayane katok bolong dipangan biawak bojone umum pancene pena. Di belakang Ning Titin Aku dinyang Bronto. akan saya tampilkan pengreman asli Budi Wijaya, Ning Mariati dan Ning Susanti. Ora diarani luwung besi tak lakoni. Kereta sekarang ganti, kalau bedi mana modanya. Dulu cinta, sekarang benci. Kalau benci, apa sebabnya? Hadir pemain-pemain sinetron drama Indosiar dan SCTV di sini. Monggo Bu Inga. Nggih. Akan saya tampilkan Ning Endang Sukentut. Filmnya nopo Mami? Beranak dalam kubur. Ning Sartini. Niki, Kuci-kuci yo tahe niki bagian nopo niki? ngelem kabel. Anjeli. Ngetan Balio ngulon Diwasetan urung kelakon. Palang sepur tak lumpati, ajur mumut tak rewangi. Suka tak kila nyolong motoning gerinting, ombo kodonge durung mesti aku melok riko ojo mbok kiting ono bojone. Meniki rumpi kok roko-roko. Lah ya. Ayo Ning. Selanjutnya senior-senior saking Budi Wijaya juga hadir temriki. Ingkang pertama Ibu Yayu saking Mantut Lamongan tuan rumah rek. Ingkang kaping kalih Ibu Mary Sukoco
saking Mojosari. Anyar. Kaping 3. Ibu Mary Jumat Legi jenenge sakniki. Anyar. Disusul Ibu Irma saking Jombang. sak lembar godhonge kara kudu sabar sak ketara Mula es lelen lah dawa-dawa krasane penak legi rasane sing wedok batin sing lanang gak Jawa gak kanthi anak luwung ijene Mbak Inga Nggih Mami. sepina malih matur sembah nuwun sawane para warga yang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya ta mriki nggih. Kula sesarengan Bu Inga ngaturaken pasugatan Bedayan Sekarsari. Monggo Mas, all artis Mas. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga Tak trio nangkene, Irama ya. Jos THJ Audio. Bu kula taten pojok mriki mawon nggih. Oh nggih, semonggo. Soale apa Bu? Matur sembah nuwun rawuhipun Mbak Vida, ugi Mas Bombong, ugi Mas Sungkar. Penggemar setia Budi Wijaya. Sabu. Soto Tobang Greges. Saya suwi antar lucuke. Aku oriko. Opo tahan dirasa. Ibu Lurah, monggo Bu. Lagi dipun aturi. Iya. Jodoh sing piagam liyan. Yo. Sebenarnya malih matur sembah nuwun warga Sabu. Bareng-bareng Budi Wijaya.
Wonten pamundutan saking keluarga dalam penggemar setia Budi Wijaya. Lukaku Mas Yono. Apa? Lu meeting ngasmara riyen. Oke, yuk pertengkaran. Yuk. Oh, sing duwe lukaku diganti pertengkaran. Ndi sing duwe lukaku nanti wong iki? Mengapa pertengkaran antara kita selalu terjadi? Mewakili yang lagi bertengkar ya. Mengapa pertengkaran antara kita selalu terjadi? Setiap kali rasa cemburu datang jadi pemicu. Mengapa tak pernah kau mengerti diriku yang selama ini menyayangmu setulus hati ini? Mengapa pertengkaran selalu terjadi? Terima kasih. Yang lagi bertengkar wes nang rukun nang balen maneh. Terima kasih.
telepon terakhir DJ LBW Cindelewong. Sama-sama kita DJ-an bersama Budi Wijaya. Tangannya diangkat. Lutru Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by EHC Audio campur Sari The Lewung and Gus Production.
Mbak Inga. Sepindah malih matur sembah nuwun katur para warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Pun sampai beranjak dari tempat duduk Anda, segera kita akan tampilkan sebuah pementasan lawak bersama keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Sepindah malih matur sembah nuwun katur warga ingkang sampun mirsani mriki, ugi kunjuk katur sedaya segenap perangkat desa ingkang sampun rawuh. Kula Mami Okta ugi Mbak Inge ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.